Monggo. Digarap kayang ya, Mas. Yes, go. Tenan kok anggap sepele. Yo yo. Saupaan menang yo. Monggo Pak Dik, kaju boten ngantuk monggo. Ayo monggo Pak Dik. Kaju boten ngantuk yo. Pak Dik. Monggo Pak Dik yo mriki. Ayo. Monggo. Monggo Pak. Joget ayo.
monggo Pak Di joget. Monggo Pak D mriki sing mriko monggo mriki dari juru parkir. Wong ayu pepujan pun kakang nak ora seliramu ora iso nambani atiku wong ayu karana turune lintang lan rembulan kuwi mergo rasa katresnanku marang seliramu wong ayu susah mung kangen siramu piye wong ayu piye ora beda alasane atiku ting trecep rasa katresnanku wong ayu iso kakang pun ngerti rapopo rino wengi tak ati-ati aku nunggu kowe balik rasa kangen ora bisa mung sira kang bisa nabati nduk Cahayu satperantara awakmu lunga saka papan iki ndur kakang kelingan marang sliramu terus kowe malah duh kakang. Iya duh kakang lha piye to Mas? Wong kok ora krungu padahal cedak speaker. Wis tuwek wae terus amin. Terusno. Oke Mas. Wong ki ya. Aku sumelang yen sliramu lunga karo kakang. Cidra marang kakang wong ayu rasa katresnanipun kakang
ora yo mung kajaba sliramu. Apa sih? Tenan wong ayu. Kowe iki kae karo rondo. Jejalukmu apa sing penting aja turune lintang lan rembulan bakal tak turuti. Tenang. Suwindu suwela wase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujatku ati susah mung kangen sliramu piye wong ayu Doto ora beda wong ayu Rino wengi tak ati susah mung nunggu kowe balik rasa kangen ora bisa mari amung sira sing bisa nabani amung sira kang bisa nambani wong ayu. Nggih, Kang Mas. Heeh, iya. Habiskan. Oke. Masa itu oke. Wong yo sing kalem. Oke. Nah, iya, monggo. Kayak wong Kowe wong lara sesek. aja Au. Aku ora sumenang wong ayu. Iso. Aku bakal ngerti apa sing mbok aturke. Iso wong ayu. Bisa sumangke ono ning sisih. Nggih, sampun matur sembah nuwun Mas Petro. Penakno anggon mulungguan ya wong ayu. Monggo Pak De. Saking panitia juga boleh monggo.
matur suwun sampeyan nuwun nggih, Pak.
mungkar lan nafsu sadolan Gusti Allah sesembahanku rintan waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu
muridmu dadi yo an. Yo. Dadi wong edan. Anakku sing al bagus dewe salaman karo Kang Amaku Gati. Iya, sapa ngerti bisa ngene ya, Mas. Besok pinter sekolah Oh, foto ya, Mas. bisa nduk foto karo Sebentar ya, Dede Pak. Al. Oh pengennya mah oke siap pokoknya pinter selalu siap. Ya ampun. Oh, Mire. Ayo Bu, ini nominal 1 jam loh ini, minimal fotonya loh ini. Udah kayak keluarga bahagia ya, Mas. Heeh. Jadi Amin. anak yang pinter Dik. Iya. Jangan Jangan kayak cita-cita jadi apapun, sebenarnya jadi orang itu orang sukses. Amin. Mau jadi jenderal, mau jadi pangkat apa itu akan luntur di masanya. Tetapi kalau anak yang sukses sampai kapanpun adalah orang yang sukses. Amin ya Allah. Soleh, sukses. Amin. Nah, Ya itu ayo loh. Mas, iki kayak antri loh, Mas. Oh, antri foto. Oke. Sorry toh bro, sabar. Nah, iki ke yo. Awas iki lho, Mas. Awas. Arep lewat. Salaman saya. Nah, salaman saya. Kancamu SMP to, Mas? Oh, iki alumni Alumni 2007 ya, Mas? Bukan. SD ne to 2007. Anggere rambutnya putih kabel padha aku. Ayan wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine nduk dilanggamne katur anak lanang Dial ada Nuswantara Putra Nuswantara, Mas. iya yo cuk meneng ngono yo monggo Ya, Mas, saya sana. Sana aja, Mas. Sana, Mas. era Kak, iso aku turun. era iso wis wae Kak. iya monggo Angga Mas Pur. cuma nangok anakku Sopi Halo. manis anakku sing bagus dewe besok pinter Makasih ya, Mas. Zo. Tualo. Tulalo. Solo.
Ben apa? Son ki yen bisa dinikmati seperti ini, Dek. Sing kono kae piye, Mas? Aku kah ngarani mergo iki lab. Lah wingi ya live lho, Mas. Kayak udah Mbah Men. Aku arep ngarani ki yo enek pendemunge Yonan. Sing emang Tak nggo ngomong ngarani Mas Rakim M. Agustiman N. tak ngene lho, aja ngono, Mas. Halo Mas Rakir, halo Mas Timar aku dadi kan yo pekewo. Ganti jeneng Hop wong. hop. Ngene ki hop hop. Hop dadi hor. Wah, aku mula gah ngarani. Mas Gop, ora sida. Gak, kok Dek iki dadi kasus kok gara-gara Mas Gople kok aku. Aku wis gak gelem melu aku kae. Kono kae, Mas. Mula aku nak ketemu Mas Gople, aku ketemu Son kae, rawani nyapa aku. Oke, nonton. Halo Mas Gop. Kayak kancane Pur lho. Apa ya? Oh. Kancamu Pur. Nak kono Pak, halo Pur. Ya, bangga tukang sone. Ayo. Agak. Iya. Bisa gawe apa, Mas? maramenga iku aku tuh nak babak koyo wong kencukan lho aku ke. Iki soalnya penak masalah Mas, ra koyo wingi kae. Iya aku tetep semangat Panji Mas yo pada kir pada ner. Dadi tuman kan aku wece we. Ora. Atuh. Yo. Ayo Mas. Aku ki guru malah dikon. Ayo. Aku sik pengen guyu Mas.
pengen ke sugih waras pengen urguyu kono nggo kresek kono asline gur males keliling kowe iki Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin. Nah, iya. Jangan sampai waras ya. Jadi anggota sini kamu nanti. Ayo. Aduh, Wel. Weh, jendik karek 5 weh. Ya monggo. Warnane apik lho sendalmu, Mas. Dop. Ato tunung ngebang pakmu. Luar biasa urun donga pangestu kagem anak Mas Al kanthi tetembangan campursari